Rahmati Allah mergo jembare rahmati Allah, bukan kapasitas amal kita. Kalau amal kita tidak cukup. Karena misalnya kita sholat, siapa yang menjamin sholat Anda lolos atau sesuai kriteria sholat? Tapi nak rahmati Allah mesti jembar. Wa ta Allah iku Allah mola ya tu bendoro ingsun. Allah dikang gua kang teladi ku khaliqi zat sing nyiptano ingsun. Kulo niku sakjane pengen ngaji sause tanggal 20, tapi tanggal 24 tuh sing rabi niku pernah guru mantu. Santri kulo pas niku nggih rabi terus. Wah, pokoke kakan wong rabi itu kok buka musim nopo. Dino iku orang telu sing terkait kulo entel. Kabeh nganggep kulo niku lakon ana sing kon ngakatno, ana sing kon ndongakno nempo. Repot. Aku meninggal nggih. Maksudnya repot ku rabi iso bareng-bareng kemarin kiyaine padha. Dadi oleh nggih tanggal iku dino iku tak cara tak tekani gene ono 7 gitu. Sing kawasanku tok. Tak takok lha kok padha piye jare mergo hitungan Jawane kan. Padha wah. Iya, Nusantara meneh. Yang Jawa wis ono hitungane. Wa ta apa mulaya do bendera ingsun aladi. Rupane datu kang telati khaliqu dat sing gawe ingsun. Wa ini lan satu ingsun laku maring apa ya abdu niku kawula. Ukiru kang ngakoni sapa ingsun wa akhdhu lan tunduk sapa ingsun. Fa iya aku mong kelamun ana apa gufranu sifat nyepuro ya fadzalika mongko te sepurane Allah rahmatun iku dadi rahmat tenan. Wa intakun namun ana apa alukra sing liya ora disepuro fama mongko apa. Fama ana. Fama mongko te apa ana yang ingsun ku asna iso agawe ingsun. Maksudnya kalau ora disepuro pangeran terus aku iso apa. Ya kalau cerita kiai yang paling saya kenang itu begini, ini rumah tenang. Meskipun cerita itu analogis, hanya analogis itu kias. Ada orang yang nggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita, orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Kita apa pangeran? Kenapa sekarang kamu di surga? Karena saya selalu taat dan tidak pernah maksiat. Ini bukti kalau surga ada karena amal. Bersama Allah, ya sudah kamu di sini 80 tahun saja. Kaget dia. Kenapa kamu kaget? Yang saya ketahui ya Allah surga itu selawas-selawas. Ya jarimu aku yang mlebu swarga mergo ngamalmu. Nek mergo ngamalmu ya 80 tahun, nek ngamal 80 tahun itu swargamu 80 tahun. Sing iso selawase ku rahmatku nek ngamalmu ora cukup. Ngamalmu 80 tahun surgamu kudu 80 tahun wong kowe muni sebab amalmu. Jare caiku, nggih mun Gusti, mboten krana ngamal kula, krana fadhole jenengan jare pengen harus kliwat gak iso. Ini makanya kan kita harus yakin bus warga itu mergo fadhole Allah. Lah wong saiki ra iso ngaji, bareng ana muni ngono, bus warga fadhole Allah mergo amal. Nek ngono ora usah amal, wong stres iki, paham ya. Maksude ora ngono. Ngamal iku bukti ikrar. Misalnya kita sujud salat, iku bukti ikrar nek Allah iku pengen. Paham nggih? Soal kok mlebune swarga kita mergo fadhole Allah karena ikrar itu kebutuhan, ikrar itu kebutuhan. Saya tak bedai. 2 ditambah 2 itu berapa? 4. Jawab 4 itu kebutuhan. Karena kita punya akal. Mengatakan 4 itu kebutuhan. Lalu sama yang ngetes kamu dikasih hadiah uang 10.000. Ada gak hubungannya uang 10.000 sama jawaban 4? Gak ada. Jawaban 4 adalah kebutuhan hakiki kebenaran. Sementara bonus adalah haknya yang mengasih. Nah kira-kira kayak gitu surga dan neraka. Kita mengatakan Allah Tuhan itu kebutuhan kebenaran hakiki. Memang kita harus mengatakan Allah itu Tuhan. Kemudian Allah memberi bonus kita masuk surga itu hanya pemberi. Paham ya? Sebab itu misalnya terus kita tak kok ingin mus 2 tambah 1 2 anak gue jawab 4 mus tetap rata ke ipopo. Terus Mustafa berhubung kapitalis tak jawab 5 timbang rantuk apa-apa. Lha iku stres orang. Enggak jawab stres bro. Stres. Jadi saya ulang lagi, kebenaran itu kebutuhan kita, kebutuhan akal kita, kebutuhan hakiki lah. Mulane Allah nggih nate duka, masyhur ning hadis qudsi. Illam akun akhluqu laulam akhluq kula apa hadis. Laulam akhluq jannatan wala naron alam akun ahlan an utoa. Dadi Allah kadang cara manusa ngenes. Laulam akun, umpama ora ana sapa ingsun laulam akhluq, umpama aku ora gawe swarga neraka, apa kowe terus ra sida nyembah aku? Mergo roh kelakuane wong nyembah pangerane mergo demi lebu. Mulane pangeran tak umpama aja aku ora gawe swarga terus kowe ra sida nyembah aku. Ya mboten sida Gusti, lha gunane apa? Lah kok aja sampe dadi jenis sing ngono iku kok aja sampe. Mulane kula direncana kenal malaikat tak kon nyekeli sing ngene iki lho.
Kulo nak malaikat Ridwan iku gampang, penting kenal malaikat. Dekne gak minat narik kita ning neraka wis bagus. Ridwan wis gampang, wis ning area aman apa? Jadi misalnya kita bedai Mas, 2 tambah 2 berapa? 4. 4 itu kebutuhan hakiki objektif. Terus saya punya niat baik, sing jawab 4 tak kasih uang 1 juta. Tapi kan uang 1 juta dengan jawaban 4 kan nggak ada hubungannya. Tetap 2 tambah 2 itu 4, ada hadiah maupun tidak ada hadiah, ada servis maupun nggak ada. Ya sama, ketuhanan Allah itu hakiki. Cek Allah ngadiai swarga cek ora tetap Allah itu pangeran. Mana Allah tahu mempertanyakan, "Cung, misalnya aku ragai swarga terus kira nyembah aku." Kok gue jawab iya, wah. Celek tenan. Mulane cara pangeran, mulane ngaji Quran sing tetep minimal kados kula. Mulane Allah ngitopi ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Cung kowe iku sing penting berstatus hamba se. Ning dinggon jenenge hamba pokoke dikongkon nurut se. Lagi wadkhuli jannah. Tapi status kehambaan kita ini tidak ada. Kita semua itu angkuh sekali. Wong hubungan mbek bose je hitung-hitungan. Misalnya Ruhin ini nganggep aku sekiai ini, iku wae tak kongkon perhitungan ra pantes. Misalnya Ruhin tak kongkon di Jakarta, ini Jakarta iki TKT iki. Opahe piro Gus? Iku ra pantes. Ambek guru ngomongane ra pantes. Iki ambek Allah dikongkon Allah hitungan iku ra kawula blas. Iku mitra dagang. Padahal Allahu la syari kalah. Allah ora nimo mitra. Hubungan kita dengan Allah itu mau satu ubudiyah. Mulane fadkhuli fi ibadi. Lha iku maca Quran tenan. Lagi wadkhuli jannah. Saiki ora wong sembrono. Lan kula nu kadang muangkel kok. Ya Allah, ya Allah muga waras. Mulane latih ikhlas ujilah. Kan kula sampai nglatih ikhlas itu termasuk kula kiai ra seneng disowani karena tadi sekali saya nerima sowanan nanti yang sowan itu enggak ketemu aku enggak nyaman. Kamu mau ngaji orang ketemu Gus Ba agak marah. Akhirnya kamu enggak karena ilmu demi ketemu saya. Saya juga gitu, mungkin sama manusia nak ditamoni wong happy, raine ganteng, ceria, tamoni Mustafa sumpah kok salahno pangeran. Iki Umi Maktum kok kowe gremeng kan. Ana menisan ngene kan saman. Arep-arepmu aku mulang ikhlas, kowe ngaji ikhlas, sembuh kok totalan. Kok syukurane nang swarga ora khataman. Paham kan gak usah bayar dadi luwih. Cara Salman Al-Farisi ngono, Salman Al-Farisi bar buka Baitul Maqdis dijak syukuran besar-besaran jare sampean congkok itu syukurane nek ning swarga. In dakhaltu jannah fa ana karim wa in dakhaltu nar fa ana laim. Kok aku nak ning swarga berarti wong terhormat. Kok syukuran congkok tak undang. Ya enak gratis swarga. Tapi aku direncana kok syukuran ning swarga. Tak undang, yakin tak undang. Tapi nak arah ketemu awas. Arah ketemu di mana kamu? Apa ora usah syukuran, mari ketoron asira ketemu. Nek kapan-kapan syukuran, Rugen wis usul, ora khatam jalan nyembelih sapi jare. Ini kan. Tapi dia sing kon masak. Masak wong ra doyan kabeh terus dikakno denen. Ya jadi latih ya. Jadi latih ilmu itu berdasar hakikat. Makanya pangeran nak nyifati dadi ku hak apa qala fal haqqu wal haqqo aku. Jadi 2 tambah 2 4 itu barang hak. Barang hak ora ono hubungane mbek servis sosial. Jadi 1 tambah 1 ya 2, contoh hadiah atau hadiah ya 2. Kemudian yang bertanya ini punya kebaikan kamu dikasih hadiah, tapi ini enggak mengikat, enggak ada hubungannya. Tetap 1 tambah 1 itu oh, coba mendingan 1 tambah 1. Jangan kayak inopo. Nara poka ipopo tak jam 15. Misalnya pangeran ngono, "Cung kowe nyembah aku ya, aku pangeran." Lah kayak inopo Gusti? Ya ora tak kayak ipopo. Ora usah Gusti. Aduk nyembah Firaun sing ngekeki dhuwit. Oh, celaka. Mulane ojo geman sithik-sithik materi, ojo geman milih presiden materi, milih bupati materi. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, sok mben barokah bumi dicabut, nak wong iku wis bahaya imaman la yubaihu illa lidun. Ya, mbek imam ya faktore mate. Sok ben barokatul ardi dicabut. Lah saiki wis ngono. Mane Indonesia jare kaya raya urip ora karu-karuan. Wis barokatul ardi ilang. Milih RT, milih ketua opo wae duit. Saiki karek milih ulama sing rung duit, mulane rasa diterusno. Paham. Ya mergo iki ana kompetisi fair nang ulama. Germatane kita bener, rangne enak cek payu. Ben nek kompetisine duit pisan wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane sampeyan barokatul ardi ku sak. Nah saiki ora somben nabi ngendikan somben Kanjeng Nabi. Saiki wis entek sombene, paham. Ya saiki ku keadaane wis
Ngono kok cek waca sok ben Kang rasa iki. Sok ben diwaca zaman Kanjeng. Saiki yo wis apa dhisik. Wis suwi apa. Wis suwi saya. Bocah ora waras. Ane Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu qol. Mante sapane wong aroda ngarepno sapa man Allah yufiko. Iki di maca dungane Kanjeng Nabi. Mante sapane wong aroda ngarepno sapa man Allah yukifa. Yen to ora ngandhekno sapa Allah, ora ngandhekno ing man sapa Allah apa. Ala qabihi amalihi ing atase ndeke amal-amale. Wala yansura lan orang gelar sapa Allah lagu maring man diwanan ing bumi. Wong sing kepengin ora dipermalukan Allah di depan umum untuk membaca buku-buku kejelekannya dia. Jadi gak dipertontonkan kejelekannya. Yufaliyat mongko donga sapa wong biada doa lan ikhlas donga. Iki dawuh Kanjeng Nabi fidu burikuli salaten ing dalem saben-saben bar napa salat. Wa wa hada doa iku ngene. Allahumma dawani nate kula supanon. Soal redaksinya beda-beda. Kalau riwayat ini begini, tapi mau podo sing nate riyen kula ulangno jenengan. Allahumma dawa inna maghfirataka. Kalau dulu di kitab Hayatus Sobah kan langsung maghfiratuka nggih. Ini wonten inna, tapi mboten napa-napa. Inna maghfirataka satune sepuranane jenengan iku arja luwih ka arep-arep min amali dibanding amal ingsun. Jadi kita berharap rahmatnya Allah itu karena jembare rahmati Allah, bukan melulu mengandalkan amal. Intinya jumlah maghfirah Allah itu lebih menjadi harapan kita karena maghfirah Allah tidak terbatas. Wa inna rahmataka lan satane rahmate panjenengan awsaul wis jembar mindam ditimbang dosa ingsun. Allahumma do Allah ilam akun namun ora ana sapa ingsun ahlan iku layak. An ablugo ing yen to nyampe ingsun. Ingsun nyampe rahmataka ing rahmate panjenengan. Jika saya tidak layak untuk sampai ke rahmatmu ya Allah.